Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sahur, sahur, sahur. Ngaturi yaumningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat ing masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah syam Ramadan lan ingkang dereng sahur kula aturi semoga enggal sahur amargi saminggu ana berkahipun saking kersane Allah Subhanahu wa taala lan menjalipun satawis sampun takut nika. Alhamdulillah dengan Ramadan tahun ini sampai ke siang dinten kaping 11. Mugi-mugi akan kita Ramadan amal dan Ramadan kita sedaya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Mudah-mudahan siap kaping 11 sapunika imsakipun tabuh sekawan langkung 11 menit. Imsakipun tabuh sekawan langkung 11 menit. Sahur, sahur, sahur. Sesudah malih ngaturi kaumingan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat ing masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah syam Ramadan lan ingkang dereng sahur kula aturi semoga enggal sahur amargi saminggu akan bertahun saking saking Allah Subhanahu wa taala lan dalem satawis sampun tabuh nika. Alhamdulillah kita Ramadan tahun ini sampai ke siang dinten kaping 11. Mugi-mugi akan kita Ramadan amal dan Ramadan kita sedaya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Mudah-mudahan siang kaping 11 sapunika imsakipun